kene ditimbali karo mbok cangik rada-rada nduk sayu. Lah kok muni? Muni. Eh sik sik kokono-kokono. Coba kokono meneh. Aku kok nyanti mbak. Kaya kenal swara iki ya. Nggih, monggo. Timbali. Monggo Dek Lusi. Mbak Lusi kepareng ndak iki. Sekedak. Panjenenganipun abah kula ingkang kinormatan. Abah napa mbok waluya ngono mbah. Pripun to? Abah iki nek munggah haji urung. Lah ya ora apa-apa. Ora apa-apa niki tembung niku wau mujudake donga kok nggih. Oh nggih. Alhamdulillah matur. Sapa ngerti bibar niki jenengan ditimbali? Timbali sinten, Mas? Timbali sinten? Helm. Timbali sinten? Kan tindak dateng Mekah Madinah ngoten. Iki batinmu karo lairmu beda. Kok iso beda pripun? Ditimbali, timbali sing kuwasa karo sing maha kuwasa iki beda. Lho ditimbali, ditimbali sing kuwasa kali sing maha kuwasa kok beda? Beda nek sing kuwasa iki Gusti sing kuwasa mbayar. Nggih. Nek maha kuwasa iki sing maha kuwasa iki sing akarya jagat. Ora usah kemrungsung. Oh nggih nggih nggih. Kene. Aku nyedak rono. Kalih bojo kula. Oh, niki bojone sampean to? Mung sak ketemune nek penting. Wah. Oh, jenenge bojo wong sak ketemune piye? Bojo kok sak ketemune. Ya do nyedak-nyedak rada rono. Oh, jare bojo. Wis tuwa iki rasah nyedak adoh wae. Lah kok iso? Lah nek ndi-ndi ki wong loro no. Jenenge bojo ya nyedak kok. Weh. Lah nek sik enom no ambune wangi karo sinden-sinden kuwi. Nggih. Wis tuwa iki ambune bur minyak kayu putih. Remasan kok kok masuk angin kok ya Pak nih. Wong kelakepan kebul kaya ngemut cem-ceman tekek. Cem-ceman tekek. Aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek menas. Ora kok njot sampean karo aku sia-sia ki lah mbok yo ngrumangsani mau saka omah kepiye. Jarene aku saka omah mau ketok ayu dhewe. Lah yo nek dhewe ning bareng aku kancane. Aku ora ngomong kowe ayu dhewe ning nek dhewe. Nggih. Meneng kancane ya ora rupa. Delok ento lho, iki lho. Ora rupa iki lho. Iki le pupuran ke jam papatmu isih wutuh. Lah kowe iki 5 menit tak nggo kedhep gurdo rontok wis ana ora. Samene kudune nek nukoke wedak bojoe sing merek. Kurang piye? Celak iki tak rewangi adol bakok. Wih, lipen kita ora ngadol sempe. Lipen nih? Enggak, bubur ke adol pedet. Lho. Mulane raine ra kaya kandang to sak bener.
senang. Iki ditimbali piyayo kae iki. Kudune sampean iki ya bersyukur lho di bojo aku iki. Tenan. Lah ngopo? Lah aku iki jek enom lho katimbang sampean. Wangel lho wong tuwa di bojone kowe iki matur nuwun malahan kowe iki. Lah kudune sing matur nuwun ya sampean kuwi. Lah aku iki wis mijiran wong tuwa kuwi pokoke apa-apa iso. Nggih to mbok sing anggo jangan disame opinga. Sange. Kok jingak wong tuwa iki sok klira-kliri. Nggih napa? Nak tuwa niku sok klira-kliru. Nggih sok kaku ilate. Oh ngaten. Gur karo kari ilate. Nggih niki acarane bengi iki apa? Wayangan sing ngomong nek futsal sapa. Ora tegese iki tasakuran ngopo ngono lho. Oh sapitun sapitun supitan. Supitan. Sing supitke sapa? Sing supitke Pak Jerot. Nggih. Lah gek bonge? Apa bonge Pak Jerot? Sing disupete putrane Pak Jerot wayahe panjenengane Bapak sapa Suhono. Mbah Ono. Mbah Ono. Kok sampean kok anu apel banget karo asma-asma sik nimbali to? Lho, putrane iki asmane Ganendra, Bagus Ganendra. Terus bapakne Jerot. Iki Pak Suhono. Terus garwane Pak Jerot asmane sapa? Bu Jerot. Ya enten asmane kok Bu Jerot. Nah ya ora urung ya Bu Jerot padha wae kan. Nak cara Yogya mereka sebatane pun jeng nggih. Nggih. Nggih mboten nggih delok-delok piyayine kok. Oh, delok-delok piyayine kok piye to? Nek kira-kira rada piye ya jeng nek mengko ngene iki ya kur mbokmu ngoten niki. Upama niku bojone sampean jeng Paloyo nak cara mereka. Nggih. Nggih. Jeng Paloyo. Upama Pak Hono ngoten nggih jeng Jeng Hono. Oh, lha nak Pak Ngatno. Kajengat nggih mana kok. Sampean nggih ke jugangan aku kok. Oh, jugangan pripun mboten kok. Aku men muni jengatno ngono aku ngerti. Lah niku malah dicetrake ngono. Nggih, sing disupetke didongake Pak Ne. Nggih, mugi-mugi bagus sing sampun kakitanaken menika pokoke acarane Rejang Hernowo Supit. Nah, Hernowo Supit. Rejang ki ngiris, Her ki banyu, Nowo ki dalan, ngiris dalan banyu. Saiki sarwa canggih jare ora lara lho. Menan Bedoro kumbian niki nganggo dokter. Oh, lah iya. Nah, kumbian ki ra ngono kuwi lho mbok cangik. Lah pripun? Jadi dilungguhke kursi ki dipangku bapakku. Jaman pian. Oh, nggih nek jaman pian ngoten. Supete jenengan pian. Nggih, dipangku bapakku terus bong iki nang isor. Oh, terus? Nggih. Terus aku ditakoni dibiak sarungkono terus arep dadi apa lo cek gedhe le dalang. Dalang apa wayang kulit. Kaya sapa? Kaya ane Pak Alek. Sing kondang kalau kok kaculuk kajono pi. Bali. Sing rada alon. Pak Alex yang kondang kalau kau kaceluk kajono priot kumulor kumidur kong blek terkiwer-kiwer atau dapak paluri bandi sisani gurindu lembutan kena jinubut kudu kapal kudu ngakir mencudat tanpa sudah mabur tanpa lak jajan ratau bayar wong jajan kok ratau bayar lah jajaknya kancane wong bayar so naik gede dati dokter katus Pak Denya Pak Denya mau ume yo ya Pak Denya ya dati dokter lagi mongko cita-citanya Pak Hono pokoknya sesuk ngundang Suhin lah terus ya putrane di anu sing anu bagus ini aku gelem disupetke ning dibentuk kaya Suhin. Lah kok masa dibentuk kaya aku? Ya ora. Sing penting diparingi ndang cepet waras, sehat, terus keneng bangku sekolah pinaringan pinter dadi bocah sing utama dadi satriyaning negara mutiaraning prodo. Bangun miturut dateng tiyang sepuh. Bangun miturut dumateng tiyang sepuhipun. Kaya anakku. Anakmu yang bangun mitra. Oh, aku kaya apa anak dagelan ke telu dadi kabeh. Nyepelek. Siji ning polsek. Lho. Siji ning polres. Siji dadi polisi ditahan kok ana. Tak kira nek dadi polisi kok ta. Ditahan bangga. Tahanan bangga. Nek jaman sampean biyen disupetke loro ora pakne. Loro piye wong aku dipangku bongku takut dadi apa nek dadi dalang terus cross. Gek aku wis le dereng krasa lha sing mangku aku ra bapakku. Gek bapakku. Kepiye? Kleru bapak. Malah bisa pindho. Bapakku le bapakku le bengok-bengok. Waduh pait aku entek. Supet saiki benten lho Mbok Cangi. Nggih. Sekali saat niki rada kemruputen sesuk ki ana supit sing canggih meneh. Nggih. Nggih napa? Nyuci nganggo mesin. Nggih.
olah-olah nganggo mesin. Nggih teknologi kok. Mulku nganggo mesin. Nggih. Sesuk iki supit ana mesin supit. Ah mosok iya? Bentuke kaya kenong kae. Nggih. Oh dadi kok ngono kae? Bolongane pirang-pirang miturut gedhe cilike sing arep disupiti. Dadi dibolongi mumpung. Lah pingi kae nang sultan masal. Nang nggon aku kono. Ayo leng, bu, nggih, mesin sunatan masal iki wong 10. Nyedak mesin iki mau. Slep. Ora sing dislepke iki apa? Heh. Anu ya sing disupiti kok. Boleh aku ki takon lho. Mosok ndras. Dadi slep-slep klek ngono metu wis Joko. Saking canggih jaman teknologi saiki, Pak. Ning ngono sing alangan. Lah napa? Nggon aku jaman mesin anyar kuwi, ana percobaan bocah arep supit ora diragat disupiti nganggo mesin supit gratis. Terus kene lek lebokke slep klik metu ki entek. Bocah ora nangis. Terus iki piye iki enten? Terus dokternya muni rasah bingung lek wong wis enom sesuk ora trukul neh. Masa kok buntut cecak. Supet iso trukul meneh kaya untu ae. Ming guyon mawon bocah iki. Nggih. Matur teng asanipun Bapak Ibu para pamirsa kene iki rasah sembrono. Awake dhewe nang kene iki padha karo mlebu ning kandang macan. Walah lah lah sing kandang sinten? Kene iki undraning budaya, umbukaning seni, tuk ing sastra. Kok muter. Kok iki asing aku. Aku tak ngasih nganggo oyot kowe. Wah, iki nganggo oyot nggih. Nggih. Nggih, Pak Cange pokoke gladi wanuh mawon wonten iki kula katimbalan matur nuwun, Pak Jarot kalian Pak Bahono. Bahono kalian sedaya ing sampun nimbali. Pokoke pun tembok teng celoneh Pak Jarot rasa kapok. Sesuk nek ana apa-apa ya nimbali meneh. Ora larang kok kula ming sak pawehe ngoten mawon nggih. Sing penting syukuran apa ngono kelingan Mbah Waluyo. Nggih. Arek apa-apa iki kelingan Mbah Waluyo. Nggih, lha nggih niki iso napa niku ditonton nganti 100 tahun lebih. Kula mergo di streaming niki. Oh. Wow. Isih awet. Isih awet. Ning Pak sapa Pak Jarot ki lomo. Piyayine? Sampeyan nono mau? Lah aku teko iki ra rapangling karo aku. Waduh, Mbah Waluyo nggih Pak Jarot. Wah kok klambine anyar Pak Jarot. Lah ngersake napa duculi dineh aku. Diparingke. Yo. Terus aku mlebu Pak Jarot. Sandale kok anyar. Lah nek ngersake engko duncalke gludrek. Ya ampun, aku ya kumun. Lah sing ping telu Pak Jarot metu karo bojone aku. Bojone kok ayu Pak Jarot. Oh, ket biyen ngono. Karepmu? Harapanmu apa? Ora duwe harapan apa-apa ngawer, anu ngawur. Ngawur kok ngawer. Sampeyan wis duwe aku lho. Heh. Wis duwe aku lho. Weh karepe mono ya sing. Ora iku bojoku sing tak gemateni. Anu lho Mbok Cange. Nggih. Bojo kula niku arep kaya keten. Nggih. Ketoke ra alus to iki. Nggih. Ning cerewet, pelit, galak, bendidil. Ngono. Aku ki kurang piye lho. Sampean piknik nang ndi ya tak sangoni terus kok. Kula niku piknik nang Bali. Kancane do 3 yuta. Aku ki ping dioseng-oseng ke teri karo dibungkus ke sego. Lah yo ngirep karo disanguni den 200.000 ning Grindil. Nyoh, gur go cekel-cekel lho iki. Tekan Bali niku dhuwit yo gur tak cekel. Wah. Kancaku takon, "Ha mbok jajan to wong mulinge bojoku gur go cekel-cekel kok." Meh dicekel-cekel, meh dicekel iki to. Wis tekan omah iki sing takokke ora keselamatan. Nggih. Ndi sing go cekel-cekel wingi? Iya jenesu to, Pak. Nang tak sak nang gon celana kene. Drek iki yo gremeng-gremeng. Pak sampluk genten. Eh, iki gurgo cekel-cekel, aku yang ngono genter. Eh, ternyata aku yang golek ya apa? Duit 200 anggih. Jeneng wong nyambut gawe niku wah, sonten mau niku wah. Nek internet lho Mbak Cange. Lemote ora umum. Janji kula pas mayang ngaten. Napa niku enten larone to? Nggih. Lah niku omong laron lho niku. Niku laron niku wonten dalane dimploki niku. Pak, anu Mbak Cange. Nggih. Kula niku wis kenging Gunung Kidul. Nggih. Kula akoni Gunung Kidul niku daerah enak. Oh, nggih. Apa to sing ora enak ning Gunung Kidul? Gegremet apa to sing ora hancur ning Gunung Kidul? Lho. Kuwi wit saka walang, uler, kupu, entrum, putul nganti tekan nolan-nolan. Putul niku napa? Wah, pokoknya sama mboten ngerti nek wong Gunung Kidul paham. Oh. Mula gegremet wae anggere dilairke ning Gunung Kidul dredeke ora elok-elok. Gila ngajeng timplok niku. Genah hancur ning penggorengan sebab wong Gunung Kidul niku. Lah wong mriku niku pripun? Wonge tedas-tedas. Tedas maksud atos wit doyan isor remuk. Lah kok saged?
beton niku iso dipangan mriku. Kayake dudu beton kon bangunan ke lek. Lah ya beton gori niku lho beton. Oh. Beton. Tak kira beton iki beton bangunan kok ya. Derek Mangayu Bagio. Derek Mangayu Bagio. Mugi-mugi kalih sing sampe karo sping rubidut sinanding ing Nugroho. Nggih. Biparipun wayangan anggenipun usaha mugi dipun paringi barokah lan berkah. Amin ya rabbal alamin. Pokokipun subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang dijejer rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti gagah kan jinangkah. Angin iku lho jenenge sembodo. Kayak sampean kok ket biyen usaha kok ora tau sukses iki terus kepiye kurang le ndonga sampean iki. Kula niku ya pengusaha. Lho jenengan? Pengusaha apa? Ya usaha kepiye arep urip lah pokoknya ngono. Angge, jenengan lah dereng tawur loh tau, delondongi wong Ponorogo. Napa niku? Dereng tawur loh. Dereng. Dereng. Delondong niku cara Ponorogo niku anak. Oh anak. Nge. Oh lah niku. Mang timbali, delondongi wong Ponorogo. Kula main dereng jenengan ya. Angge, mboten nopo. Sing di delondongi wong Ponorogo. Monggo keparang. Keparang nopo? Angge. Monggo keparang delondong. Delondong, keparang delondong iki. Keparang mudhun panggung lho, ra munggah panggung lho wong niku penten dhuwur. Sik nika to. Heeh, nggih. Lho lek niku anake wedok pripun to? Eh, kene nduk lan iki anakku. Oh, niku sampean pripun to? Kene nduk Cah Ayu, kene. Karakmu ni piye ayo? Cah Ayu, kene. Kene ngadek nduk kene wah. Ngono duwe anak kok ya kaya ngene. Ya kaya ngono kuwi. Iki karo anak mbokku sing dhisik. Nggih no. Nggih tekne suwe ra tau kepenok anu kepetro. Kepetok kok kepenok. Layak saniki anu lusi niku nganeh-nganeh. Napa? Wah, saniki napa-napa sing diterok niku gaya ngayu jiwa kan. Napa? Lho, cobi. Coba. Napa umpamane? Coba takon. Ndok rene nduk, rada rene. Kene ditimbali karo Mbok Cangik, rada rene nduk Sayu. Lah kok muni? Muni. Sik kokono coba kokono meneh. Aku kok nyanti bali. Kaya kenal swara iki ya. Nggih, monggo. Timbali. Monggo Dek Lusi. Mbak Lusi kepareng ndak iki. Sekedak. Dek Lusi kepleset. Lho kok lemah aku kepleset. Kaya kowe mbiyen Dek ngono kuwi. Wilujeng dalu Mbak Lusi. Wilujeng dalu Bapak Alek ingkang kawula tresnani lan kawula hormati. Salam sungkeng kawula dhumateng panjenengan. Mugi-mugi tansah diparingi panjang yuswa kesehatan. Injih. Matur sembah nuwun lantaran panjenengan dalu niki. Kula saged pikantuk rejeki wonten mriki khususipun dhumateng keluarga besar Bapak. Injih. Bapak Suhono. Bapak Suhono. Bapak Jaro. Injih kula pujekne dhumateng Kang Putra ingkang dipun kitani. Injih. Mugi dados putra ingkang saleh. Injih. Migunani tumrap nusa lan bangsa. Jaro anak kok ngono kuwi. Bisa membanggakan kedua orang tua saged mikul dhuwur mendem jero. Injih. Nggih. Kados mekaten. Bapak dalang. Injih.
Nggih, sowan mriki namung paring dedongak lan panglipur tumrapipun warga ing campur sari nggih, Mbak. Alhamdulillah injih leres dawuh panjenengan menika, Mas Alek. Wah, panjenengan niku dalang kang nguncor wonten mriki. Sapa to sing ora mirsa Mas Alek? Du kelor Mas Alek, du kidul Mas Alek. Panjenengan niku minangka guru wonten mriki. Kados semekat. Inji, sabar. Nek ngaten iki dodho kula sing boten kuat. Walah. Bojo kula pun kesenggol ping 5 niku. Ping 5. Iya. Kok baru operasi, Pak Ne? Baru operasi nyetrum kene. Niku nek ngoten niku jut piye? Operasi wis biyen kok. Lho sih. Kula wonten dawuh. Bokongmu aja kok cedhak-cedhak kene bawah luyu ana. Wonten pundi? Madhep rene. Karang beda iki karo kae. Lah kula wau ngeten lho. Nggih namine tiyang Jawa kersane mboten lali Jawane. Dudu ngayuk jiwa karo. Lah kula nggih tiru-tiru panjenengan wilujeng dalu. Ning bokongmu iki ana bokongmu. Ya wis kowe rene. Ayo wilujeng dalu meneh rada bungkuk sithik monggo. Mau kan mboten pareng to dingetene bokong kula kito. Lek mboten pareng tembak yu ngeten nggih kula jokne. Ha iya wis pokok. Dan mboten pinake dos pundi. Nggih. Mati anggere pas. Iku mati, ah, Cek. Urip neh. Nggih. Kan wau wonten garwanipun Kang Mas mboten pareng. Mboten penak kok. Ten Mbak Yu mboten sekecot aja nganti jengking. Aja menjaga perasaane kegarwa to. Aja sampe Mbak Yuku sampe nangis yo mesakne ki ngayuk Jakarta to. Nggih to. Kados mekaten lho Pak Dalang. Dangu mboten pinangi lak ki sehat to nggih. Nggih. Seko mburi yo entuk, seko arep yo entuk. Sampeyan kok unga-unga padake sumur to? Aku kira pawakan parut. Parut. Munggah medrun oleh. Parut. Njenjen. Kok aku kurang gede apa piye? Ora eneng-eneng, ora gur-gur. Mbok aja ngono kuwi, wong ki ora sah. Sing aja ngono kuwi iki kudune sampean ora kok aku. Nggih, larane mlebu cuwangkem. Enak. Wah, enak pripun mlebu katut saulune. Malah kiri-kiri kepiye ngoten kok kok. Mboten napa-napa niku nggih anti tetanus. Nggih ya dibacutke niku. Ning yo enak lho. Ya napa? Iso mlebu niku saulune niku ora kerti niku enak. Pun mboten sadilajengke. Kula tak nderek tetep pangan menika minangka senior saking kitha Ngayogyakarta. Masa neka-neka kenalan ditepungke mumpung gilingane isih buka monggo. Kenalan lho tegese. Kenalan lho tegese. Omongan karo sampean kok repot to? Repot yo ora usah mangkat. Tekan gara-gara kok mangkat. Aku duwe bojo ngene kok mentolo tak putas. Aja to no, aja to no. Isi arep tak gunake arep tuwa-tuwa ngene ya. Kena mbok atul-atul. Iki mboten napa-napa tumrap no napa nggih. Piranti kangge ngomah niku lak napa nggih cat tembok niku lak opo Mbak Yu. Apa-apa ki nek tuwa ki dadi barang antik kok. Weh malah tuwa ki malah nek dipuk tepet tukul. Tuwa ditukul. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu nduk Cahayu. Alhamdulillah dos pundi pamartosipun lak nggih. Saeta Yes, pokoknya yang gini Jawa Timur, selamat. Ponorogo. Alhamdulillah, wau tindak saking Ngayuk Jakarta jam pinten. Wis seminggu sing dhisik aku wis rene karo mlaku-mlaku goleki omahmu. Jarene pindah. Kok perso? Lah aku ki rak takon-takon to. Omahmu ngendi Ponorogo, ngendi? Karo nggone Pak Yanto ki ngendine? Ngendo Banteng. Nang Pak Yanto. Heeh. Cedhak Pak Yanto. Iya, iya. Berarti ya ana sing jenenge Yanto karo ki. Sampeyan tak kono ya lucu lho. Aku gur ngawur. Ya sing penting do slamet sehat Nduk Cahayu. Alhamdulillah. Rezekine lancar oke sedulure. Nggih. Sing penting wong iki anggere oke sedulur oke sing resnani. Amin. Lho kaya ngene iki lho. Carane menganggo wae apik kok ngono pengen tukokno bros sing kok ngono kuwi Pak Ne. Endi? Iki lho bros sing gone Dik. Lah, iki lho nene Dik Lusi. Oh, lah dudukane beda dadi ya angel kok. Lah kok duduk. Kok dudukane beda? Ya nek iki ya gojet-gojet arep apa
wis ora padha ngono kok goncat-goncit. Ora iso teplek ngono angel wis pokoke. Panjenengan ki ya aja ngono. Biyane ya garwa iki ketok apa saiki ketok apa. Weh, iki ngapusi aku kok. Ngapusi apa? Saya ngapusi iki sapa? Weh, nek aku ngapusi piye? Din kowe gelem tak pek bojo. Kurun. Wes dulurmu pira kula anak tunggal, tak rabeni tunggale 12. Lah ya bener anak tunggal. Ya ora apa-apa to. Ora apa. Rumah sama anak tunggal ki anak tunggal piye? Siji ora to. Dadi aku sing ngapusi. Iya no. Eh rumah sammu, sampean yo ngapusi aku. Nggo napa? Tenan Hin, kowe ki nek gelem tak pek bojo, uripmu mesti bakal bahagia. Aku ki turunane wong sugih, pitung turunan. Lah iya. Rabeni aku selawe tahun lah dia orang tu kakak apa? Lih pitung turunan aku kisi nomor 8. Tadi aku main tekan pitu lah. Jenengan nurata. Tekan pitu. Jenengan nurata kok terus suge ke suge hopo suge bondo apa suge utang. Nah, wong kudune ya suge bondo. Utang. BRI 15 juta. Eh ya BPD 50 juta. Apa kuwi? Tunggakan. Ngene ndok Cahyu. Nggih. Sas panglipur dari penjenengane Ki Alek sapa jenenge dawa Budi Sabdo Utomo Ki Alek Budi Sabdo Utomo kaya rumah sakit jenenge lah rumahnya yo apik to ayo nek kok namo apa iso apa dadi rumah sakit jenengmu ora ono walu yo iki ono tegese apa waki wayah lu ki luar yo ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya lah kene mau atret ning kono yo rodok miring. Lu tane alangan kae. Anak-anak kan nabrak lelek dalange kuwi rumah sakit. Terus kaya sampean ki opone? Rumah sehat. Rumah sehat. Kaya sampean yo ambulane. Oh ya nek rumah sakit ngudi waluya ngono ya ana ya. Agak kerupuk wae nang waluya kerupuk. Dol es ki ana waluya. Kene yo enak ngono pon rogo rumah sakit jiwa waluya. Nah. Iki sing wis pasien e? Iki sing wis ana ning kono kok kaya ngono. Sing ana kono. Lah aku ning kono ya goleki bapakku arep ngeterne obat sampeyan mosok ya lali. Lah iya mosok arep ngopo? Gunak aku karo iki ning kono wong loro. Wedak. Ade, matur sembah nuwun dalu niki dirawuhi para pepunden saking Kota Magetan, Kabupaten Magetan, nggih. Menika komplit Pak Pratama. Satri Konco saking Madiun nggih kepareng rawuh. Pak Pratama itu penilik budaya. Di mana-mana ada pagelaran wayang ketoprak maupun apa saja, beliaunya mesti rawuh. Nggih, para punggawa-punggawa menika ya tresna budaya. Nggih. Pokoke mbok dadi tentara polisi dukuh lurah apa wae anggere seneng karo budaya lancar rezekine oke rawuh. Amin. Dadi napa niku nggih panjenengan piyai saking Ayogyakarta monggo badhe ngaturaken napa rumiyin lek kula kan pun tanggi desa walaupun saya juga jarang-jarang di sini minangka penghormatan panjenengan sebagai senior saya badhe duet napa kalih Mbak Yu kula kancani yo upamane awake dhewe iki wong bobojan kaya sampean ndek bojo loro saiki aku bojo sing tuwa terus Lucy bojo sing enom. Lha ya jelas. Tapi saurunge bojo-bojan aku ora njaluk sepura. Lah ngopo? Kula wangguyu ora mandek-mandek karo Bu Pintari. Lah jenengan iki lho, aku kan ya pas nderek kae kan urung ngene iki. Lah mau kan ning kono aku dandan wadah to. Lah metu ki terus jogetan gampyong. Pakde, iki limbuan, iki limbuan sampe lali rong gawe katok. Tak ayu, mati ne diamput lu sih tetep kene ngapusi. Pak iki sik mulai wayah. Aja kok umumke. Lho opo? Jareke teles ngerti ra. Tenang gak katokan iki. Lah lah kepiye to? Pak ne nganggo aku ngono wis. Ora apa-apa lah ngopo tak saking kesusuku nggih nganggo katrok ki lengen siji tak cemplungi sikil loro sampe aku piye sampe aku mikir apa nanti yang ngawur aja jam 10 kok limbuan lho biasane lek gegasi lek wonten Jawa Timur mriko pun rogo mengetan sampe dugi mriko biasane lek pun ngeten iki medal gayung sampun mulai limbuan dados e kula wong nggih mbluah aku lek sadar ki tak nggo mlaku no katrok kok lembean aku wong kae mang piye monggo niki diaturaken napa bojo-bojone niki enten pamundutan saking biyanipun Pak Hono nggih menika kedah CBNGN kalian JLGN apa kuwi apa iku Saping Gunung oh karo karo
Parikan cara ngayuh Yogyakarta. Oh nggih. Nek cara Surabaya wong aku wong Jogja ora iso. Dadi aku meng parikan cara ngayuh Yogyakarta. Oh mboten nggih. Ampun diwusani. Cara Jawa Timur niku napa-napa ngangge kon kok. Kon nggih. Napa nggih? Nggih. Mata kon rusih niku. Napa nggih? Nggih. Halus. Nganggo kon to apa-apa iki? Ya. Aku wedi lek ketelonyo. Tekse kon ki kanca. Ngono kuwi lho. Kowe, kowe niku bahasane kon. Cara basa kowe iki kon. Kon. Ya, terus? Nah, nek cara yojo niku nek anak niku tole. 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 Terus. Ayo, ayo. Ayo, saru-saru lho, ayo. Arek saru lho. Lah nek anak kuwi omahmu adoh lho. Lah ya le tole rene le, rene. Ya anak lanang. Lah iki mas sambunge karo piyayi kene-kene kon ki rak kowe. Ya ta nek karo tole mau ku piye terusan? Lah ya umpama basa ning ngene sampean. Lah iki cara Jawa Timur nek kowe kuwi mau kon. Heeh. Nggih. Kon aku kowe. Lah iya. Kowe tole nek Jawa Timur gandeng kon yo oh tole kon tole kon ya bener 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 oh ya ya sing penting ora saru saben saben bengi yo nek biyen lho piye iki lah kok nek biyen lah saiki ngopo saiki telung sasi pisane meksa kan nek pademu kaya ngono kuwi. Tegese niku le ten ngomah lho wong bola-bali ya mung blarang turut ngendi-endi ora. Ora sah nesu. Aku kira nesu. Wong sampean ki tak sayangi kok. Sayang apa? Aku ki sing sayangi aku karo kowe kuwi kok. Rumah sammu. Kowe ki tak sayang. Oh, lah dadi nek ngundang aku, kita kan suami istri. Iya. Heeh. Kowe ki istriku. Heeh, nek ngundang suamimu. Sini is. Agak kesini aja su. Sini susu su. Istri suami. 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 Sini is. Sini aja su. Oh ya bojo we ra sida su. Mas. Mulai iki. Mas. Weh. Ha niki Mbah Yai. Mbah Yai, monggo. Oh nggih. Tak kira ana keplendrine. Ko. Yo sepelan lho. Maksud pasang jenggrange mek ngono. Ora sampean iki biasane cok anjlok kok jebane. Apik lho iki, apik lho. Neh neh terus. Sewengi ngene iki terus. Ayo. Oh niku pengendake Bayu Aji kok. Oh, mulane. Ha nggih. Ayo Mas. Kok kaya wong masuk angin arepe muka. Ono kok bojo nom kon selerae kok kon teko ngendi? Eh boleh ngendang mbeli kena tak drup mbeli tak drup. Aku nak yo. Yo dikling mbok wek sing penak. Oh yo kono. Ya so tenge, ono dadi lingling iki. Wih, gelomat retik. Ayo Gus. Gus apa? Agus. Iki jadi Agus. Lah lanang mosok tuti. Eh pacarmu kae dikon nyambung kae. Ayo kowe nyambung nduk menteng brendol. Ayo. Aukah lo ting dan tublok dulu dan tublok kudu ikah aku ojo sing tenanan jenengan kudu jamu lek karo aku lah kae sing kae manut sing ngendrung anu sing ngendak lho ngendrung sing ngendak kok ngendrung nek gur jamu amendina tak ndok loro ndok loro aku ki nganti nguntal kuku kethek ya ora nek
Yen mamajang ngomong karo ngomong karo Murat nari antarane karep ya toh karo niat iki sampean kok ora jumbo dadi arep petentengan kaya ngono keten mawak peh ngono anti karep raga cupet wis kokan diani yo yo delok-delok mungsuhe ayo delok-delok mungsuhe aku ini nyawang bojoku arep lambene dicas-cas kok tetep elek. Nek karo oh, sampean iki nyawang aku to. Ming. Jenenge karo iki kudu adil. Jenenge bojo iki kudu adil, mbok wek mbok nomi padha wae. Rumangsan ana biyen ketemu sepisan karo aku. Ya to. Nyun sewu, bawa loyo ketoke kok wis sentimen karo sing ngendang to. Yo orang biasa biasa. Jenengane apa iso ngendang? Mboten ngoten niku wau niku. Ora ngendang. Ngono. Lae kon nyontoni wi. Saya kok ngenyek. Ora contoni. Ora anu to, ora gawe-gawe to. Lho gawe iki pun. Wong. Lah semune jenengan ngenyek ngono to. Gedeng mau gedeng. Jenengane ngaten-ngaten kok. Pengendange nek karo aku jan tetep kalah pamor ngoten niku. Kowe aja cucuk tumbakan. Cucukan. Yo, wong nesu iki kualek iso wae. Seneng. Aja kaya ngono kuwi. Iki guru lho iki. Nduk, Pandu, Pandu. Ha, kowe. Kene gendang. Aja maido. Aku cok. Gus ayo Gus terus Gus terus. Oh, ora ngono sik, ora ngono sik, ora ngono. Ayo ngono sik. Pak De wis masah mulek mawon. Jenengan umpama aku dadi jenengan mesti loro atiku. Kuwi mau dirasani sampe. Piye rasane piye? Nyuwun sewu. Kae pelawak tua paling tangane wis linu, gak iso ngendang. Lho, sapa sing ngomong ngono kuwi? Tukang kendang. Ora loro ati ya. Kak loro ati. Hooh nyata. Jare ini kayak piyai ngayogja, spesialis anu petaran jajal. Eh coba iso ora? Coba. Coba. Guru ra guru ngomong ngono kuwi to, Mang. Lah ya kok nyoba. Mau coba? Aku wis tau nyoba gegedhen tak balekke kok. Coba-coba, coba. Nah contoh nih, Mataraman niku janjane pripun? Wong mriki niki piyayi Jawa Timur, Jawa Kendang, Mataraman niku kaya ngopo? Mulane ora sosok maido kanca. Kok aja lincip-lincip to dadi wong-wong. Wong kene iki ra ngopo-ngopo kok. Ya ngopo-ngopo bae kok. Oh ya nganggo kuwi. Nggih. Okay. Oh, milih. Milih lah iki nek kuwi gegeden. Apa saja dilangkai lho kuwi pusaka lho. Iki kapsul. Kok iso kapsul. Wong gegeden ngene iki kae cilik kok malah ganti kapsul lho tok. Wah. Nih, cobi anu kanca-kanca saking Kukilo Laras menika jenengan contoh ning jajal. Napa niku? Matur sing sae, ayo. Matur sing sae. Nyuwun ngapunten kanca-kanca. Nyuwun pangapunten anak-anakku kabeh. Niki aku saka kulon dadi Srepeg Songo cara Ngayogya nggih. Nggih. Mas Heri, Mas Agus, Mas Dedi karo Mas Tri. Kok apal to? Kok koyo arep ninggal weling ya? Iki tak awur mbok menawa nang sing bener. Patokane pripun? Ini pokoknya nih serpek niku trung drep trung trung ya. Jadi yang keren patok ada beribad trung drep drep. Jadi jadi nak trung kayak tin drep. Oke cecah kocok kocok. Iki piyayi Yogyo asli lo coba. Asli patok aneh nak trung drep. Ya ayo trung. Jadi di trung kayak saya. Yo
gelap. Nun sewu ngangge gongso nggih Mas. Oh, ngangge dalan pecel. Lah jarine tunggelep toto. Nggih se anu mawon lah niki ra para pengrawe dadi ngangge gongso nggih Nun sewu. Oh nggih. Nun sewu, Nun sewu. Nggih monggo ca pun ladosi. Apa ini lara asli ini ya? Karang asli ini ya? Kalau tekanan gasi ya kopi bertenan ini lagi sarjana kabeh kok. Niki piye Mas? Senior niku kudu iso semeleh. Lek sampai menika murid-murid iki mboten saged ngegongne berarti panjenengan kuwi duwe kesalahan karo kanca. Jaluk ngapura. Aja cocok maido. Besok maido. Lek trahno umpama basane Ponorogo lek trahno jenengan mboten ngrumangsani salah. Cara dadi aku wani. Wih, ayo ngomong salah ora kok. Jaluk ngapura, jaluk tangen. Jenengan ki guru kok dinyek cah-cah semene bane. Pengendang, pendembung, penyaran, pengegong, pengenong karo pembunang. Dikira aku wedi karo kowe. Dikira aku wedi karo kowe. Lah wedi ora? Dikira wedi aku karo kowe, he? Dikira wedi. Bayi dek ngisore. Apa kowe? Bayi ngisore. Apa kowe? Lah wani ngadeko kabeh. Wani ngadeko kabeh. Sembrono. Eh, lungguh.
Kowe iki ngopo to? Aja kok warai to, Nak. Panjenengan kuwi lho wong lanang ya kudu wani. Lah nek wani ya entekno daginge. Niki kabeh kan murid e panjenengan. Kowe ngerti ora? Aku ning omahku ki duwe murid 30. Iku kentir kabeh. Nek murid kentir e umuk. Pake lho mulang wong kentir ki angel lho ngamu. Ayo balane nang sampe gunung mau tekan ngendi? Najan. Ayo no. Tekan ndi, Pak? Panas we uruk kok. Oh iya, panase uruk. Pak kembang mawon dereng kok. Kembang sik. Oh kembang. Wis. Malah kaya cempe gedepe. Sing ape. Bape beda. Nek kono bape mambu apa panen? Mambu roti. Heeh. Nek aku lek mriko meng. Kaya cem-ceman bajing. lah kene ya turahmu mau. Ya ora ana tanteke kok. Jok kecer. Tak lumpuk nih. Kowe iso ora? Iso bae. Iya iya. Aku tak gocekan awakmu. Iya iya. Kowe kowe kowe. Iya iya. Nah iki kretuk-kretuk ngono. Lah sengke mau? Ewo apik wong jelek-jelek ngono kowe malah mung kretuk-kretuk. Apa sih? Kacamata, ketok to? Tak apa iki. Wis gambar. Saiki ketok to. Nanti. Tak kaya kembar ya. Mas. Karo Senti. Jan lho. Keren, ngadeg-ngadeg to. Ngadeg kok ngadeg, kok ngadeg kok. Sampeyan nganggo kacamata kuwi wis tau cilaka urung. Rene, ndak. Lah kok tau cilaka urung piye to? Ndak. Ada ngeteng le. Weh, jan iki yo wae salembel-lembene persis. Mosok diambung ka lo. Kok sampe ro ngambung piye kakung? Lah ngambung wae wedok ana sing gelem yo. Aku nganggo kacamata iki malah cilaka lho. Lah kenapa? Turu karo bojoku kowe kono ngopo-opo ketok gedhe banget. Aku turu karo bojoku kelakopan yo aku kaya duntal boyo. Terus? Lah terus bojoku ora percaya to. Tak nggone kacamata plek. Iku opo-opo saya gedhe. Warung aku turu karo bojoku mlayu. Ono ulo buang. Padahal sikil kowe kae tanganku minta tekuk ngene iki. Saya tak sawangi dudu tanganmu. Lah apa? Sikil. Oh. Kaya gede. Nganggo kacamata iki ning pasar malah rugi. Lah kok saged? Lah kacamata iki tri cilik-cilik kae dinyang siji selawet darani banteng. Mulane aja nganggo kacamata. Nika dirawuhi Pak Dewan. Anggotaken wis dirawuh Pak Dewan. Iki pundi Pak anggota dewan? Lah nika ingkang kuning nika. Oh nggih, saking menapa Pak? Praksi menapa? Oh nggih. Alhamdulillah. Matur suwun.
Hanora. Kurung apa gak? Oh, Hanora. Ngerti kuwi budek. Budek napa manis? Iya mago, sampe nika pun nang. Ya, aku tek niku seneng kula. Sabenggono Dere agak jane pun Pak Sono ngersakaken parikan cara ngayogya. Yo nggih, lagune rada kaya etan sithik. Tundet. Cara etan wong iki aku iki jebulon. Lho, mboten napa-napa panjenengan pamerke mriku adate mriku ten mriki ya napa kersane. Wonten mriki salah. Ten mriki terkenale waluya tekek lorek. Lho, gek isih tekek lorek ora? Lah. Lah ngopo? Aku nek muni tekek lorek iki isin karo kowe. Lah kok sing aku? Lah niki bojo kula niku tatone tekek ngeten marep medun. Nek anggere seminggu rados tak ungak tekek marmu kah. Kok iso bali. Kelakale lak montore mabur nek laku rindik ngono jare lak sepeda motor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Alalali. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Yo. Lagi empon. Dirampung ke? Hah? Dirampung ke? Nah, nggih. Nek arep manu malah wis diluwi. Iki marot. Yo namung parikan mawon ya nduk ya ya nek sing becik ya dipethik sing ala sing kirana nggih wong ming jenenge we ming guyon ya kadang ana wose kadang ana guyone iki mono pamundutan pokoke kudu tekek lorek oke nggih matur nuwun pokoke aku ya ming nirokke gene payu ya matur nuwun tekek lorek nah iki anu to napa niku Jawa Timur sing cetha niku ngeten nggih pun eh moga tekek lorek ndrase ireng arep wis tuwe isih iso ngareng sinto tibone engkok ayo ngareng duduk keparang matur dumateng para pamirsa ingkang dinelar niki budaya Jawa tilaran nenek moyang kita samya dulur ayo iki padha lestareken iki nalak wayangan sing sepisan akan nongkang yo hiburan iya sing ping pindho muri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan muga tatanan matur nuwun dumateng pahono engkang sampun nimbali kula kalih bojo kula saniki dalu kula kontak kota dongake sehat bagas waras panjang ayo sowo amin matur nuwun dumateng Pak Jarot nggih piyayine ngono ora seneng gawe repot nggih leres usahane lancar ora nganggo alot mongko karo sapa-sapa mesti nyoh-nyop ya matur nuwun para
pamirsa ingkang sampun rawuh wonten ing dalu menika. Ayo bareng dulur kabeh lah padha ndedonga muga pinaringan slamet kalis ing sambekala. Apot sing dadi Pak Lurah nggih ngarahke rakyat lurus mesti dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone lurah kene desane kemari ya abad meneh sing dadi Pak Camat nggih Pak Camat kerja betul harus sekian nggih semua itu untuk masyarakat harus segera selesai dengan cepat. Abot meneh sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela nusa ini dan bangsa. Pak Dewan, Pak Dewan. Abot meneh sing dadi polisi. Nggih, Pak Polisi. Oh, nyambut gawe ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi. Betul. Moya penjahat ora tau duwe wet. Abot meneh sing dadi anggota dewan. Nggih. Tangi kudu esuk ora kena tangi awan. Betul. Gendang siram sarapan budal neng gawean mikir ke uripe rakyat supaya mapan. Kae bapak lah sing nganggo kopyah lenggah jumeneng di sawang kok katon mesti gagah. Betul. Karo sana kadang dulur mesti ramah tamah rezekine lancar monggo rezeki barokah. Ngangkep silbab coklat ngangkep silbab coklat aku yakin mesti sholat nggih piyayine meneng ora seneng berkhianat rezekine lancar mongko kebakane emak ana meneh silbab kok warnane putih abu sana muslim kaelak lambang suci nek aurat yakin dulur bisa lah tertutup rapi penampilan anggun di sawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun apasane mesti mapan iso bedakno endi sing halal lan endi sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an neng atiku icik cok rumangsa heran neng nonton bocah kono do nganggo pakaian rupane ayu awak putih radieman ngelor ngidul ngulon ngetan rupa ayu go pameran larang lupa wedo aksi tolong kape ayu sekso ngati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Lanek lu siang tak kandhan kandhani nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah pokoke gedhi tau nganggo celana pendek persis kodhok ditaleni tahun ini pawon nganggo celana sakmene nunggu geni kok genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Rono ra ngerti nek ngono kuwi rak yo dune ndung aja digeguyu yo ming nek aku ra trimo kok nduk malah dunake kok kintel kuwi mau yo ra wegur kaya nek aku trimo wong ambendina kepethok sampean lah iki lho kaya ngene iki ngono lan senenge gender dipasang bumbung mesti lah dijejer-jejer gender sing nampu menang ora seneng pamer bener tabuhe pencen
geneng pucuke jebar. Iya. Kae iki aseng tukang slentrem. Sadam. Nek ditabuh unine mung kalem biayine ora apa-apa ora duwe gunem. Pabuwe rada dawa mongko pucuke sak gegem. Iya bener. Kae aseng tukang kendang sing lungo kono dene ra kena jegang kae rambut dawa nanging kae lanang tung tak gendlet unine nak tung tak gendlet gatul abot meneh sing tukang ngegong kancane nggon padang dhewe dirobyo-robyo bener sing napa ora kena keblekong mongko sing ditabuh gedhi sak pripetan kaya bokong. Mosok bokong kok sak mono? Bokoke wong akeh. Lu sik ora usah metenteng yuk mangkel karo aku ngono sik. Eh mangkel dunake kaya kintel kok. Ora apa-apa. Kintel iki kamangka kodhok kuwi lho. Nggih. Lah nek kintel ora mengkoyo ora. Ora apa-apa lho kodhok niku nguyuhi marai kadhasen. Ya jelek gelem ya Rinio. Aja to nok ngono. Mosok ya ge saka Gunung Kidul kan kene mulih nggo penyakit. Lah wong niki rupane mawon pun kados penyakit. Aku ki gelem wae duyu iki gelem. Ya seneng. Kok seneng. Aja ngono ki to mbokmu. Nadien. Oh yang emak. Wadana sarta. Iso setruk tenan lho. Ayo. Lah wong wingi wae ya mergo nyanyi ngene iki ya mlebu rumah sakit tenan nok nok. Lah ya nek nak gur tilik ora tak lara. Ora biyen ya sampean tau opnam lho jare pengalaman nang kono. Walah aku opnam lho mbok jake karo kuwi. Sakit nopo? Lah operasi iki kamarku iki cedak kamar operasi. Lah terangane dokter iki iso kleru. Lho kok klerune? Dokter luar negeri. Heeh, wong wedok kecelakaane sikile pedhel siji ngono ki diganti sikil ki kleru sikil lanang. Lah kok iso konangan? Lah lek krasa ki pas nguyuh siji nekuk siji jejeg. Era? Dejemen. Yeah.
senggaan iki rasa ngececeh lambe. Lah kepiye? Nek biasane oh maesu wong. Nek sampe iki ra wong Maradaya nggih ora ono. Oh maesu iki ditekali. Oh suwung. Sukar bisa nyawa. Bur. Lulus.